Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kokom. Halo pemirsa, Ki Arab sarapan. Ganti posisi pengen jejelit ini pemirsa. Aku dulu lewat jalan-jalan. Aku jalan-jalan kok nek tak yo masih ora tak lebokno konten sedelok ngarai pemirsa. Aku dino iki gak nang pasar sore isih pepek paling insyaallah sesuk. Tuku beras. Iki gak ono srengenge belas pemirsa. Oh, gak ono srengenge babar pisan. Embun tok isine. Jujur isih turu iki isu jam 6. Iki aku ngontene. Kenapa ndang sarapan dia? Ya terus lapo mau paling mau kontene nyambel goreng endok. Kadang aku bingung misal. Apa jenenge? Ini masak ya iso akeh. Terus tak ngoseni. Aku ki tak suda wisan misal umurku ya memang urung tua, dibilang ya relatif lah. Wis 30 lebih ya. Santen tak suda pemirsa. Di umur sakmene iki wis mulai tanda-tanda harus mengurangi sithik-sithik. Nek ngilangi gak iso ya. Ket ben mula aku gak seneng pemirsa. Gak sepiro seneng santen-santen tenanan. Ya doyan cuma tak jalani. Aku nek iso ancen tuku sarapan. Dadi awan iki agek masak apa engko nek bar sarapan agek masak terus nyapu resik omah. Pemirsa kita bermain keman kucing pitik. Kita sarapan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. 2000 niki wis mantap surantap pemirsa. Aku iki nunggu nek jengklek. Jengklek gaweane Pak mertua. Aku ya wis siap-siap. Iki mumpung anakku turu aku gak iso ngomongkan nek wis melek angel. Mesti kayak sambel bakule purung. 3.000 pemirsa nek sing sekirane cedak karo jepun nek mampir monggo. Nek penasaran ayo tak tertuku iki. Oh, iki 3.000. Nek 3.000 kan iki mesti entuk lawok. Kowe milih apa jenenge pia alias ote-ote, apa tempe kedele, apa tempe gembus. Iki ana urapane iki daun singkong. Nek wong kene ngomongin minyak. Oh, mie oseng tempe gembus. Iya pemirsa. Mantep ora? Mantep. HP ku iki iso. Kok ngutamne lho. Kok angel? Sik. Mantep ora pemirsa? Ngutamne lah. Ora iso. Bismillahirrahmanirrahim. Tak baleni Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Yuk pemirsa. Iki ana mie nganggo mie bihun. Nek sop nek dienggo sop yo. Demi mbakane pemirsa. Aku nek pas kadang kala yusuk ngombe banyu tok langsung masak. Nek pas bakul gak dodol. Daripada anakku turu aring, aku yo tak ngonten aku yo. Halo, Teh.
Sambelnya sambel teri pemirsa. Masuk ini. Piye nggone pemirsa nasi urape ana nek esuk ana nasi uraga. Nek pecel biasanya toto nek isek dono. Ana gak urap. Mantap. Nek bakal kuwi gak dodol aku lagi nang tukuku nang arep BRI kono pemirsa. Heh, heh. Asline iki segone iki umume biasa mari ketok padha munjungi apa bumbune. Bumbune rumone mbuh bakule. Jangan lupa kerupuk. Pokoknya warga Indonesia ku gak arah lepas saka sambel wis to. Bener Kak. Wis to gak usah dipungkiri. Sambel apaan mesti warga Indonesia gak mungkin gak masak. Bahkan mesti rana sambel gak ada ya pernah. Aku nek bingung masak ya tuku. Ngono wae. Tapi juga tuku bidina kok bisa. Bingung kadang masak apa. Godhong singkong. Wah, adem potong cat nyampak aku nih. Kawan. Rasanya anding dinglek pemirsa.
Piye pemirsa? Nggone pemirsa isih ana apa ora? Niki aku dadi eling Mas Anto. Nek nang omah tak jak ngonten bareng. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Maaf pemirsa ya. Ampune sak nganu pemirsa. Wis nyetak sithik-sithik sukete tapi kan nek esuk kan lamur. Isek terus pemirsa. Wis pemirsa ya wis. Ojo lali sarapan ya nek esuk ben gak kena emah. Aku jol kena asam lambung kuwi tak hati-hati kecuali nek poso ya. Nek poso harus diniati. Pemirsa terima kasih. Tetap semangat untuk hari ini. Tapi tak dandanan dhuwur iku ben gak tunggu dolanan kucing. Kok ada semangat untuk hari ini ojo lali. Like, comment, subscribe, mau cari bener buat ojo lali bersyukur benda nek ana kelewat mbak inspirasi ngakai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.